Dan enak. Engko ora jatah ya. Wis mbok habis ne. Sabar tak balik, bar tak balik. Kosong guys. Pe iku sing enaki malah sing mampu godhong kae engko jelas e malan. Ayo didhewekne guys. Heeh, ngomong mbok kon dhewekne engko sing kuwi, Mbak. Sing mampu godhong. Mateng-mateng iki sama yo anu Mbak. Iwakmu nek kono wis anu dan. Wis tak cemplungne. Nekmu malah wis mateng dan aku urung mateng. Kungko gek padha ratus cah sanuke. Tak mandi dah aku. Iya Pak Priyo mampu lah kayak ngono ratus. Malah enak. Ngene iki kok lek 100 kan iki digletakne sesuk lek ngurai sembel lek krusu ya. Sepisan nek ono kuwi kayak diganti gantine godhonge. Ora usah ditumpuk ae. Ora apa-apa. Bakar ikan guys. Oh iya kayak godhong enak cah malah anjene. Tak pas ditumpuk ae tambah. Aja diguak Mbak. Kenek. Kayak ya sing baru sing bawah. Ya baru yang ning dhuwur to. Paya ben anu. Apa? Oh. Sing iki ya. Peh mambu godhong jelas enak, Mbak. Ora diwalik ngono lah. Yo ora mau pisane wis kok jane. Enak kok sampe capek kok. Benar enggak tanpa digoreng ini. Iki sih tanpa digoreng kok. Tanpa digoreng itu, guys. Mboten ya enak. Rambemu. Mangkane bumbune langsung berasa. Endah. Sing mau kok. Dadi pangan iki sing enak bumbu lan. Lah kok ndopo cuwen sing kuwi ki ben utuh kok. Ora, iku lho mangan sing kuwi lan kae lho, Pak. Aku ki wedi lan ditakoni sing bakar kok ngene sapa kuwi lho. Kanda ngerti lek gorengane piye ya, sing penting sing bakar. Oh, nek protes ndak usah makan. Ora nek wong protes iki engko. Mau enak dadi iki engko padha heboh, enak-enak ngono. Apa yang ketekan sate gule Ponorogo ora enak. Woi, guys. Bumbu. Pardo. Kurang hak gorengan aku jadi kurang hak gorengan ku. Aku udah nyemplung lho. Gorengan iki sing nyemplung. Kuwi dicemplungne di anu kuwi engko. Cemplungne piye? Dicemplungne tak kuwi sing mentah mang loro dadi pertama lho. Goreng ning kono engko. Ora usah digoreng langsung kono. Acur. Enak. Ora apa-apa dibungkus. Oh dikake anu. Domong iki ora anu enak iki. Kak, ngicip Kak. Iki sing ndak mampu iki lho. Tapi aja dirusakne yo. Enak ampun kok enak. Domongi ra enak banget kok malam. Iki sing aja cah sing kae mesake sing bakar kok. Kan iki rada kaduke ngene bumbune kan wedi rak kurang ae. He. Mesake sing bakar engko ditekoni sing goreng sapa panggahan ae kok dadi lewelek. Iki kok welek ngono. Penting tenan. Mau tonton dulu. Lah iki urung dibumbunya, aku nang. Bumbu ora karo gendang adem. Lah iki ora kaya kono ta? Ora ndak kuwi lho, aku kipas, ngono lho. Kotor, kotor. Kotor. Aku lewat. No mau. Iki kaya kok blekit bumbu kuwi lho, enak pol iki. Iki mung tahan to iki. Kaya terima tamu sopo? Mung tahan lho iki mau. Rumah tak dirimu lo. Apa? Tuan rumah. Masih mata dirimu. Aku sekeluarga. Kok ini tuh kena salah mata nuri pun ada. Tanganmu reket. Mau dilihat. Waalaikumsalam. Ya karo AA ya Pipin. He, iwak e pipin. Iya pin kuwi merarene bekas iki. Pon. Kok kene. Pon. Pon ija. Kuwi aja ngeden-ngedeni numplang kok tak wantem. Golek Pak Pria lho. Sopo? Sopo iki? Pipin Pak Pipin iki? Aam sapa lah Aam? Aam kuwi Pipin, wah matur nuwun pin yo. Katamu kok ngerti. Ngerti dikadali. Pak ngerti wedi langsung deh. Nyamo Aam bali mlayu. Nyamo Mas Aam. Nyamo Mas Aam kok mlayu. Aku mung di WA sanon jatah kene aku le muni ngono Pipin. Aam langsung buing. Aam iki kurang ajar. Aam balik tenan ra sito mrene. Mau kaya ning kono le bakar.
Mengkapan lek mrene iki. Lek mrene lho kapan tak teko. Kowe nglindur ya. Kowe nglindur ya. Dok, lah mangkok endi mangkok bakso? Iki wis. Lah iya ge mangkok bakso. Ibu ora ngomong to? Ndak. Wah, lah baksone ge apa ora ndek mangkok aku. Ya mangkok anu haji-hajian ngrene to. Ora ndek mangkok lek niki lek piring akeh sing ndok tak siapin. Piring gak ada ngurai, nah. Baksonya tak pedo emang kok. Piringnya terhitung. Gampang ya. Mangkok ini bukan emang kok es podeng loh. Ya iya, rapopo. Baru naik kok, WA naik. Malah engkau mangan titik ya Mbak Ruli. Engkau dok lah es bareng goreng, engkau baksonya dipanasin aja nengko no. Di sini baksonya. Pangane orang kok turah, wong kok sewengi to arep turah piye yo. Dina wis ngomantuk. Iya nyari. Nah. Dina kok ngomantuk. Ya terbakar-bakar ki nyar-nyar bareng ngono. Sing arep bakar-bakar jam 3 Mas apa ya? Kita emang jam 3 ancur semua, guys. Ora terima hancur. Iya, tapi malah aku meresah tandane. Ki alat bakarnya kok sing Alah aku malah tandang karo om tak paling hancur hatiku. Mangkane jere Pak Utek. Alah santai-santai. Mas saiki teko bengi santai deh. Wong jere Pak Utek santai urusanmu. Tuk ngenteni tukang bakar ora kurang ajar, Mbak.